Nabi itu pernah cemburu, ya Allah saya ini sama-sama Rasul, tapi kok kurang wow gitu. Nabi Sulaiman kamu kasih angin, mau kemana saja bisa terbang pakai angin. Mboten jet loh, angin. Terus Nabi, beberapa Nabi engkau kasih mukjizat gini-gini. Ternyata Allah itu menjawab, ini kata Nabi Muhammad SAW, saya itu pernah tanya sama Allah dan akhirnya saya gak suka kalau saya pernah tanya itu. Ternyata yang sama Allah dijawab, Muhammad kamu kecil tuh yatim, dirawat oleh paman kamu. Kamu dulu gak ngerti Quran, gak ngerti papa, tak ngertikan Quran. Kamu dulu miskin, kamu sekarang kaya, punya papa. Artinya apa? Ternyata nikmat untuk Nabi kita yang Sayyidul Awwalin wal Akhirin, nikmat-nikmat keseharian. Dulu kita ada punya uang, sekarang punya uang. Dulu kita ada nikah, sekarang nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Niki nderekaken kersane Mbah Mus sedanten Duriyah Ki Bisri, Gus Yahya, Gus Yakut, Gus Hanis, sedanten nderekaken kersane para kiai termasuk wonten saking PBNU. Niki ngaos. Dados Ki Bisri yang saya kenang adalah penulis makna gandul tafsir napa Al-Ibris. Al-Ibris itu maknane niku adz-dzahabul khalis, emas yang murni. Kula baca banyak Al-Ibris, juga baca banyak Al-Iqlil, juga baca banyak terjemahan Kemenak, juga hampir rata-rata terjemah yang ditulis kiai-kiai Indonesia. Mulai yang NU, setengah NU sampai ahli sunnah, sampai setengah ahli sunnah. Niku atas nama ilmu saya baca. Ini penting untuk kepastian bahwa Quran itu milik semua. Tidak milik kelompok tertentu, tidak milik ormas tertentu. Sehingga niki kula maknani sesuai makna teks Ki Bisri, dados kula maknani Jawa Pegon sesuai tulisan Ki Bisri. Kula cerita teng Duriyah-Duriyah niki wonten Sami, wonten Rafi. Dulu yang diantara yang nulis ini namanya Kiai Nawawi. Kiai Nawawi niku mantu Kiai Munawir. Ketika mondok teng buyut kula teng Damaran. Jadi ketika proses cetak di Menara Kudus, diantara penulisnya itu Kiai Nawawi, seorang hafid menantu Mbah Munawir. Mungkin ini kula maca Wadduha, tapi sederenge kula muqaddimah, kula maknani persis, ndak ada yang saya rubah. Kula cerita tentang beberapa yang ngaji di sini. Antar mufassir, mufassir yang memang benar-benar mufassir, bukan permakan yang dimaklumatkan sebagai mufassir, mufassir asli. Itu mengukur orang ngerti ndak itu gampang. Misalnya begini, nanti di Wadduha, ini nanti saya makna di Wadduha. Ada kata alam yajidka yatiman fa'awa, kemudian wa wajadaka dolan. Mungkin kalau makna niku ini hanya beberapa menunjukkan betapa Kiai Bisri itu sebelum menulis itu mutolaah. Teng mriki ditulis dolan engkang ora ngerti. Jadi wa wajadalan nemu sapa rebuka ing sira, niki mboten kula rubah niki persis. Dolan ing wong sing ora ngerti. Fahada mongko nuduhaken aerobuka ing sira. Jadi begini Rafi, sampai saya kasih tahu. Dolla itu asli maknanya bukan sesat itu buatan. Dolla itu tidak tahu. Kemudian tidak tahu itu untuk hal yang ekstrim, tidak tahu Allah itu namanya sesat. Wong kok ora roh pangeran itu kebablas. Tapi nek ora roh dhuwit kados kula niku wong apik. Maksudnya ora roh dhuwit niku ora kudu ora duwe dhuwit. Maksudnya mboten nate berjuang utawa pidato utawa apa hitung-hitungane dhuwit mboten. Niku mboten kiai niku. Radi Yahudi niku nek kabeh hitung-hitungane dhuwit. Radi mboten radi niku enggak boleh seorang ulama hitung-hitungannya uang. Dolla itu maknanya sesat. Sehingga dulu orang Arab bilang orang yang enggak tahu jalan ya dolla anitorik, dia enggak tahu jalan itu. Nah, karena kelamaan orang itu maknanya dolla sesat, sehingga kebingungan ketika ada ayat wa wajadaka dolan, karena Nabi tidak mungkin distatuskan apa? Sesat. Itu resiko atau efek dari orang tidak mempelajari ilmu lughat secara jelimet, secara detail. Sebetulnya ضل itu ضل عن الطريق، ضلت الناقة, onta saya hilang. Itu biasa di bahasa Arab. Nah, sehingga saya beri sekian contoh. Nanti kalau maknanya urut, ini cerita betapa alimnya Ki Bisri. Karena sanad saya, sanad kita semua dengan Ki Bisri itu mirip-mirip. Ki Bisri alim itu ngaji ke Khalil Harun. Ki Khalil Harun keluarga Sarang. Beliau masih keponakan sama Mbah Ghazali, pendiri Madrasah Pondok Sarang asmane Mbah Ghazali. Gadah dulur asmane Mbah Sintok. Kemudian kita terus wonten Mbah Khalil Harun, terus wonten mantu Ki Bisri, terus wonten Durya Mbah Mus, Mbah Khalil, terus Gus Adib dan seterusnya dzurriyyah. Nah, dulu mas saya Sarang Ki Khalil Harun itu punya kakak yang sangat alim, asmane Umar Harun. Niku riyen ngaos teng Mekah era kakaknya Said Abi Bakar Sato, namanya Said Umar. Terus beliau dapat ijazah, syaratnya alim apal kitab matan. Makanya syaratnya wong alim itu harus banyak hafalan. Kemudian sebagian kiai yang ngapalkan betul, sebagian wajibkan ke santrinya, kiainya ndak apal. Nah, itu mulai musibah nih. Sibuk methuki tamu, sibuk methuki tokoh politik, terus santrinya diwajibno, ndekne ora. Lah, ini pun mulai kacau nih. Saya alhamdulillah ada jenis kiai yang seperti itu. Terus niki cerita wong apik. Mboten, niki mboten nyindir sinten-sinten, niki biasa mawon, mboten nyindir sinten. Nggih pancen ngoten, maksudnya normale ngoten. Nah, sehingga Kiai Umar niku gada kitab namanya Islahu Alsunil Waro. Ini semacam alfiyah nggih tentang nahwu. Kiai Khalil nggih alimnya yang paling malakah nggih nahwu, Kiai Khalil Harun. Era Kiai Bisri nggih sing paling malakah nggih nahwu. Meskipun beliau mutabakhir di beberapa fan ilmu, tapi paling paling malakah nggih nahwu. Sehingga beliau nulis Ausatul Masalik, terjemahnya Alfiyah bin Malik, nggih kados mun malakah, mun nyaman mawon. Mun kula terusaken. ضالا itu dipakai Quran di beberapa ayat. Misalnya anak-anak Nabi Yakub itu bilang ke bapaknya, padahal bapaknya seorang nabi. Ketika bapaknya terlalu merindukan Yusuf yang hilang, itu disebut إنك لفي ضلالك القديم. Apa? إنك لفي ضلالك القديم. Engkau bapak terlalu rindu ke Yusuf. Rindu yang sampai orang nggak terkontrol itu bahasa Arabnya juga إنك لفي ضلالك القديم. Begitu juga ketika Zulaikha begitu mencintai Yusuf sampai kehilang kestabilannya. Itu orang Arab atau pengikutnya atau orang sekelilingnya bilang إنا لنراها في ضلال مبين. Jadi kata ضالا di sini itu sepadan dengan kata-kata ضالا yang digunakan untuk orang-orang baik. Tetap dibahasakan apa? ضالا, tapi bukan berarti tersesat dari petunjuk, tapi tersesat dari hal yang harusnya tahu tapi sementara ini tidak tahu. Ya, makanya di sini Mbah Bisri maknani ضالا ing ora ngerti. Terus فهدى. Nah, kalau maknani dari awal kersane barokah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى demi waktu duha. Niki kula anut persis. والليل demi bengi إذا سجى nalikane nutupi apa lail. ما ودعك ora ninggalno ك ing sira sapa ربك pangeran ira وما قلى lan ora gething e ربك. Nah, niki terus Kiai Bisri tenggene penjelasan ngendikan siji wektu Kanjeng Nabi susah prihatin jalaran rada suwi ora ana wahyu tumurun. Sehingga suarane wong-wong kafir anggregetake banget. Terus beliau cerita bahwa asbabun nuzul ini adalah komentar-komentar orang kafir kalau wahyu terlambat itu berarti Muhammad sedang ditinggalkan Tuhannya, sedang diabaikan. Terus ada maklumat dari Allah, ما ودعك ربك وما قلى. Artinya begini ya. Tanpa nyindir siapapun, sebetulnya kritik atau suara di luar sana, termasuk suara orang kafir, itu ternyata sama Allah ya dijawab. Bukan karena orang kafir terus لا يعبأ بقوله, kita abaikan pendapatnya, kita biarkan. Kalau perlu dijawab ya dia apa? Jawab. Toh jawaban itu kalau objektif, kalau real, itu pasti itu yang didengar. Saya ulang lagi, jawaban tuh kalau objektif, real itu pasti yang didengar. Karena tidak ada ceritanya hak dengan batil itu menang apa? Batil. Dalam pepatah orang-orang sufi yang ahli hakikat, la taqata lidzolam amama nur. Nggak ada ceritanya segelap apapun, gelap gulita bisa mengalahkan cahaya. Kamu di hutan kayak apa gelap gulitanya? Kamu bawa satu korek, itu menjadi padang apa enggak? Padang tetap. Nggak ada gunanya semua. Gelap kayak apa kalau ada nur, la taqata lidzolam amaman nur. Makanya saya ini termasuk jenis kiai yang pede, percaya diri. Bukan karena saya merasa paling benar, enggak. Barang hak itu pasti menang, pasti didengar. Saya berkali-kali cerita, logika tauhid itu logika yang bisa dianalisis dengan cara apapun. Dan saya cerita di mana-mana itu. Sehingga ketika malaikat jumawa bahwa iman mereka lebih tangguh dari manusia karena mereka syahidu al-jannata wan nar. Mungkin sebagian malaikat itu ikut bikin neraka, ikut bikin surga. Tapi imannya tentang Allah itu manusia, kita yang di sini itu tidak kalah. Termasuk nyuwun sewu, sing biasa delok dangdut, sing biasa mancing gak jelas, sing biasa ngerumpi, sing biasa ngopi, kok imannya gak kalah mbek malaikat. Iman tasdiknya loh, jangan tanya solehnya, solehnya pas-pasan, tapi imannya itu bisa luar biasa. Karena apa? Semua kalau ditanya, ini kata Imam Amudi, manusia itu kalau ditanya angka 2, 3 pasti asal usulnya apa? 1. Makanya saya cerita di mana-mana. Syekh Mahfud At-Turmusi itu adalah guru-gurunya Mbah Hasyim. Orang tahu semua, sanad Mbah Hasyim paling dipakai itu lewat Syekh Mahfud Termas. Meskipun Mbah Hasyim ya pernah ngaji Mbah Soleh Darat di Semarang, tentu ngaji abahnya Mbah Asy'ari. Tapi yang paling sering dipakai itu Syekh Mahfud At-Turmusi. Beliau ini murid langsung dari yang karang I'anah namanya Said Abi Bakar Syatha. Itu Syekh Mahfud At-Turmusi itu yang ngarang Nailul Ma'mul. Sarahnya Lubul Usul, karangnya Syekh Zakaria Al-Ansori. Dan dari karangan itu pula Mbah Sahal bisa ngarang Thariqatul Husul. Juga nyarai Lubul Usul. Dulu naskah itu ada di Kiai Mansur abahnya Lek Qayyum itu. Karena Kiai Mansur bin Khalil, Kiai Khalil termasuk katemnya Syekh Mahfud apa? At-Turmusi. Mboten sing NU ben ngerti cerita NU yang dari segi keulamaan. Ben ora men krungu cerita yang lain, cerita sing dari segi keulamaan. Sehingga Imam Amudi terus cerita. Beliau ketika wafat, itu muridnya itu janggal. Janggal itu ragu. Guru saya masuk surga ndak, karena hidup-hidupnya itu ngajar matematika. Mboten ngajar hizib, ya ora ngajar istighosah, ngajar napa? Matematika. Tapi di luar dugaan, di alam-alam kasyaf, alam roh itu Allah ngintikan gini. Ya Amudi. Terus didudukkan di kursi terhormat. Kamu ngajari malaikat saya tentang tauhid. Mereka ngira kalau tauhid manusia itu kalah dengan malaikat. Terus Imam Amudi ngajar. Istadilla ala wahdaniyati bi hadrati malaikati. Sama siapa teksnya? Istadilla bi wahdaniyati bi hadrat ala wahdaniyati bi hadrati malaikati. Tunjukkan logika tauhid di depan para malaikatku. Malaikat mendengarin semua karena mereka nggak ngira ada logika yang menjadikan orang begitu yakin bahwa Allah itu al-wahidul ahadus somad, Allah itu esa. Imam Wahidi dengan gampangnya ngomong, Imam Amudi itu. Al-isnan wassalasah warrobi'ah ila ma la nihayatallah nisbatu dzalika ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Hanya satu qadiyah. Angka 2, 3 sampai 1 miliar 1 triliun nisbatu dzalika ilal wahid. Kalau dibanding angka 1 semuanya nisbatul far'i ilal asli. Semua itu cabang yang pokok adalah 1. Jadi alam kayak apa jumlahnya, kayak apa ruwetnya tetap dimulai dari 1, yaitu Allah al-ahadus. Itu malaikat mantuk-mantuk semua. Mandek man potongane do ngono kok iman. Maksudnya ngono ya macam-macam, ono sing mancing, ono sing proposal, ono sing macam-macam lah. Imane iku ya tetep melane kula niku bae jare kiai, kula niku jare wong akeh rodok kiai lurus. Sing ra lurus lah nek masalah iman tetep top. Tapi aja tuntut bener nemen-nemen. Tapi nek masalah iman niku pun harga mati kan. Karena logikanya tadi. Logikanya luar biasa. Kedua Imam Amudi gambar, ya gambar kados kula kan ra iso gambar. Nah Mbah Mus saged, Mbah Mus niku gambare sae. Itu sangger gambar. Orang tuh mbok gambar dinosaurus, mbok gambar ayam, gambar gedung, mesti dimulai dari satu titik. Itu nuqtatil wujud. Niku isyarah ning al-ahadis somad, nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Makanya Quran dimulai bismillahirrahmanirrahim, dimulai dengan apa? Titik-titiknya ba. Itu singkatan dari bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Mulane kula suwun niki barokah ngaji, jenengan harus yakin dengan keyakinan iman seperti itu, kalau kita ngalami problem ekonomi, problem politik, problem sosial, iman ini tidak bisa goyah. Karena berdasar wajib akli. Napa berdasar wajib akli? Bahwa wujudnya Allah itu wujud sing berbasis wajib napa? Akli. Hubungannya dengan akal, tidak dengan sosial. Kalau hubungannya dengan sosial kan orang Islam kere-kere, wah berarti Islam ra bener, berarti wonge kere-kere. Tapi kere lah, nak masalah iman tetap ndablek, harga mati ini. Itu barokah pengajaran bahwa iman itu kategorinya masalah wajib nopo akli, bukan urusan sosial. Mulane kula nak disenengi tiyang kathah ya susah. Susah kula niku kuwatir kula, hubungan kula mbek masyarakat itu urusan sosial. Nak tak tamoni utawa mertamu teng kula tak manggakno matur nuwun terus seneng, nak tak barno terus gething, itu bahaya. Wong seneng wong apik kok berdasar servis sosial itu bahaya. Mulane kula termasuk kiai sing gak nampa tamu. Pancen tak jajal ben senenge nganggo wajib akli. Tapi kula nu ra keramat, lalah ra ngefek. Maksudnya nak sing ra pati keramat aja niru ngono. Mboten, iki cerita, cerita fakta, mboten guyon. Beberapa kiai ini, "Gus, kula ora nampa tamu kok ya guling tenan." Pokoke nak ra keramat ora usah jajal. Maksudnya nak kula niku yakin hakul yakin bahwa agama ini harus dikawal dengan wajib akli. Sehingga pilihan beda dalam pilkada, pilpres, pilihan ormas nggak ngefek karena urusan iman itu urusan wajib nopo? Akli. Niku penting. Mohon kula terusno niki, kula niat mulang putu-putu niki sami mulang. Mau dawuh Mbah Mus, kudune sing maca iku kowe. Dadi kula niki sementara sampeyan sing maca niki putu-putu niki. Nggih mestine top kula, wong tuwa kula. Mohon kula terusno. Jados kalau antar mufassir, ketika Mbah Bisri maknani ضالا ingkang ora ngerti, itu langsung tahu betapa beliau itu belajar. Nggih kula waca nggih di beberapa tafsir. Sing pokok-pokok man. Karena yang baca ini sudah banyak, di antaranya Ki Haris Sodako teng Semarang, pernah Mbah kula Mbah Muat teng Kajen, yang baca Al Ibriz itu banyak di Wonosobo, keluarga Ki Munta itu banyak. Sehingga untuk makna urut monggo lah ngaji kalian tiang-tiang, termasuk tentu utamanya Mbah Mus sendiri. Kula waca nggih kata ووجدك ضالا tenggene Sawi diterangkan pertama di Jalalain. عما أنت عليه من الشريعة. Engkau itu tidak tahu syariat apa yang harus Anda ikuti karena di Arab itu ada sekte jahiliyah, ada agama yang lebih tua yaitu di Medina ada Yahudi Nasrani. Nabi saat itu belum tahu harus mengikuti yang apa. وجدك خاليا من الشريعة فهداك بإنزالها إليك. والمراد بضلاله كونه من غير الشريعة. وليس المراد به الانحراف عن الحق. Jadi yang dimaksud ضالا adalah Nabi tidak tahu harus ikut apa. Pas itu kan ada kelompok besar yang nyembah berhala, ada kelompok besar ya, ada Nasrani, Yahudi dan beberapa yang lain. Nabi nggak tahu harus ikut yang mana. Lah itu di situ maksudnya apa? ضالا, karena Nabi itu ummi itu tidak tahu. Kemudian dikasih tahu Allah ini إن الدين عند الله الإسلام misalnya. Ya clear ya, terus betapa alimnya Ki Bisri ketika milih ضالا dimaknani napa? Sing ora ngerti. Jadi andai kan kok من أول الأمر Ki Bisri kok maknani ضالا wong sing tersesat. Beliau masih sugeng mungkin harus dikomplain Mbah Maksum, Mbah Dawi, Kiai Kiai Lasem sing alim-alim, mungkin di sini dikomplain Mbah Mabrur, Kiai Kiai alim di sini. Berhubung sudah benar, maka dibiarkan beredar. Ya akhirnya laris. Ojo bakas royalti ini rapi cilik. Laris itu maknanya عم نفعه, ojo terus hasilnya duwe akeh. Ora oleh bakas dosa. Ya laris itu maknanya apa? عم نفعه, manfaatnya akeh. Ojo mbok arteni nak laris berarti hasilnya akeh. Jahiliyah, pikiran niku jahiliyah. Ya sami ojo diutek ngono, ora apik. Oh, tak wamuk tenan nak uteke ngono. Ya kersane ngertos tenan. Jadi kalau antar mufassir itu satu kata, misalnya begini. Saya cerita pentingnya nahwu ya. Misalnya maknani bismillah. Itu orang nahwu lebih berdebat begini, bismillah itu kelawan nyebut asmane Allah. Yang kamu mintai tolong itu Allah apa namanya? Ngono sudah dibahasan. Ya Allah. Akhirnya terus dimaknani bismillah klan asmo kang yaiku Allah. Berarti الاسم عين المسمى. Itu orang nahwu. Tapi kalau orang balaghah ndak, lebih jelimet. Orang Arab Itu kalau hormat sama seseorang itu enggak etis kalau nyebut langsung. Misalnya saya hormat Mbah Mun atau hormat Mbah Mus. بحضرة الشيخ، بمجلس الشيخ. Yang kamu hormati itu majelisnya apa orangnya? Majelis itu tempat duduk. Saya datang ke majelis syekh. Kamu majelis itu kursinya. Kamu ngaji sama kursi apa sama syekhnya? Syekh. Tapi orang Arab ketika hormat seseorang itu bilang حضرة الشيخ, مجلس الشيخ, مقام الشيخ. Nah, karena Allah itu begitu terhormat, maka bukan langsung billah tapi apa? Bismillah. Itu على عادة العرب ketika hormat itu dimulai dari sesuatu, misalnya بحضرة الشيخ, بمجلس الشيخ. Jadi ilmu itu sampai sejelimet itu ya sama-sama masuk akal. Karena memang ditulis oleh orang-orang yang luar biasa. Misalnya lagi Ar-Rahman. Mungkin kalau Anda latihan nahu, Ar-Rahman itu na'at. Na'at itu sifat. Sifat itu apa? Sifat umumnya itu misalnya begini, جاء زيد العالم. Sebagai pemisah ada زيد sing الجاهل. Wes wae kula mboten guyon, mungkin mau itu hasanah kedua ketiga ini mboten serius, mboten nopo. Kula bagian sing serius. Bagian sing إلى الجنة. Lha mboten, pancen Quran mesti إلى الجنة tuh bocah. Sama oleh gething kula, tapi gething Quran neraka. Mulane kula pun matur Mbah Mus, kula mboten usah pidato, Mbah, tak maos Al-Ibriz. Mergo maos kula niku mesti mutu. Mboten krana sombong, pancen kula sinau. Timbang tawaduk ora sinau, atok pokrol tapi sinau. Kadang-kadang iku nggo nutupi bodhone wis tawaduk. Tapi ra sinau. Masalah niku cara. Kula gadah kitab namanya Sajaratul Ma'arif, niku wonten judul ngeten, باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Bab orang harus menyebut kelebihannya. Nabi Yusuf itu ngendikan إني حفيظ عليم. Saya beri contoh di mana-mana. Dokter gigi itu menyebut ahli gigi, dokter bedah, dokter kandungan. Itu harus nyebut. Kalau gak nyebut, kamu anak mape lahir golek dokter bingung, kabeh tawaduk ra gelem memperkan. Paham ya? Lho, nek aku ora ngaku ahli tafsir terus kowe ngaji Rafi sik cilik ini terus takok, "Kitab Mbah payu piro?" kan yo repot. Saya teruskan ya. جاء زيد العالم itu sifat itu apa? Oh, itu للفرق, untuk membedakan ada Zaid yang jahil. Karena kampung itu ada Zaid yang jahil, ada Zaid yang alim. Makanya kita bilang جاء زيد العالم. Tapi ليس هناك إله غير الله. Di luar Allah itu tidak ada Tuhan, sehingga kata Allah tidak perlu ada farik. Allah itu tunggal, Allah itu esa, Allah itu satu, sehingga nggak perlu ada pemisah. Kalau kamu katakan Ar-Rahman itu sifatnya Allah untuk memisahkan. Memangnya ada Allah yang tidak Rahman, memangnya ada Allah lain yang tidak Rahman. Itu bento cara masalah nahwu, dihujat betul tuh pendapat yang Ar-Rahman itu صفة للمدح, sifat untuk muji. Misalnya nyuwun sewu, kamu seneng Sri atau seneng Zainab. Kalau nggak nambahi Zainab yang cantik tuh gak lego. Meskipun satu kampung hanya ada satu Zainab. Orang nyebut Mbah Mun, kalau nggak nambahi alim tuh gak lego atau wali. Orang nyebut Kiai Miftah, nak ora tambahi Rois Am gak lego. Meskipun ya ada Kiai Miftah yang lain yang gak Rois Am. Nyebut Gus Yahya mesti ketua PBNU. Nah, ada kata yang disebut untuk nuruti nyaman. Nyaman itu enak kali. Nah, orang nyebut Allah itu tidak nyaman tanpa nyifati Ar-Rahman, Ar-Rahim. Akhirnya ditemukan, oh, ada sifat للمدح, ada sifat ذكر الشيء للتلذذ. Nyebut itu udah harus sebagai, karena kalau dikatakan للفرق، كأن هناك إلها sing غير الله, berarti ada Tuhan selain Allah yang sifatnya tidak Rahman, Rahim. Itu sejelimet itu ilmu yang ditekuni. Nah, itu sudah makom yang wis selesai lah masalah rofa nasab niku napa? Selesai. Nggih kados kula lah niku rofa nasab pun selesai. Pun. Mohon kula terusno niki tesih nderekaken kersane Mbah Bisri. Ya, dados beliau benar ketika maknane ضالا niku nah ingkang ora ngerti, napa, ingkang ora ngerti. Terus teng mriki kula maca surat Duha mawon. وأما بنعمة ربك فحدث, teng mriki lan anapun kelawan nikmate pangeran ira, فحدث mongko nyeritakno sira. Ya, kalau Anda dapat nikmat atau apa itu harus cerita ke orang lain. Nah, lan marang nikmate Allah rupa kenabian khususe seliramu supaya ngomong-ngomongake. Niki teng penjelasannya. Nah begini, jangan semua nikmat Anda ceritakan. Nah cara bapak kulo, bapak nak cerita, aku di santri ya, neng Kajen, bapak riyen di antara gurune Mbah Dolah, Mbah Dolah Salam. Nak duwe dhuwit kemal kemul turu. "Kang, kenapa ke turu? Duitku lagi akeh, Kang. Kok nak ketok duwe dhuwit diutangi." Tapi nak ora duwe dhuwit, nganggo celana jasan ning ndi metu bupati. Jadi terus bapak nanti nerang, bapak itu kalau nerangkan saya itu simpel cerita. Wong pok, saya itu dulu heran sama bapak. Bapak itu senengane kancanan wong mlete. Seluruhnya dijanggal. Wong mlete itu kalau yang nggak paham kan jenenge sombong. Ini bapak suka kancanan wong mlete, wong melarat sing mlete mlete itu seneng. Setelah saya jadi kiai, ternyata seneng kancanan wong mlete. Karena kok hidup itu selesai. Ora enak Gus dadi bupati, esuk-esuk ngantor, ribet, enak dadi wong cilik, ngopi mingkrang bebas. Pokoknya pukrul-pukrul dhewe. Ora enak dadi menteri di atasan presiden, sing ngene iki bebas urip. Tak angen-angen memang cara dia nompo qodho qodar ya mlete ini. Jangan-jangan cara Allah itu tidak mlete, tapi penerima qodho qodar, penikmat qodho qodar. Jadi kalau saat ini di sekelilingi wong mlete. Paham? Nah, terus misalnya kowe duwe tamu, teko-teko mending ngene, "Gus, duit kula kathah beto mobil," kan yo ora kepikiran nyangoni, ora kepikiran ngeterno. Nak lelat, lelet potongane rong mangan, yo ngel-ngel wong. Dadi wa amma binikmati rabbi hadis itu penting. Oke, sowan Mbah Mus, sowan aku, pun Mbah aman Mbah, dhuwit pun marung pun sedanten pun jenengan ngendikan mawon kula rungokno. Dadi nek ketok klelat-klelet bareng kon mulai ra mulai-mulai nyangoni ngetero kan yo ribet. Nah, cara bapak. Jangan-jangan wong melarat Indonesia sing mlete-mlete dididik di Wali Songo, mlete terusno wae. Nek iku caramu syukur. Lha kula nate dikandani kanca kula sing sakjane alime mbek kula niku kacek adoh, tapi dekne iku senenge ra karuan. Kalah alim iku seneng. Alasannya sederhana. "Gus, jeng ben niku dipanggil, he wong alim-alim mlebu swarga. Sing kedua, he para penggemar. Lah nak trimo penggemar wis cukup, lah lha apa alim barang?" Jadi cara dekne pinter dekne. Cek goblok ke alim barang, wong seneng tok wis cukup. Jadi kula mbek dekne dianggap goblok. Angger saiki wis dadi kiai, angger ra iso takok kula. Oh, nak takok ya sik mlete. "Gus, sakjane kula saged nggih jaga tawaduk, kula tanglet jenengan." Nganti saiki ora gelem ngaku kalah pinter mboten purun. Oh, asemane tenan iki. Wes ngoten. Tahu dolan tengen kula bareng jamaah, kan isin kiyaine kok aku goblok. Nggih tetep jamaah diomongi, "Nggih niki jaga tawaduk kula teng Gus Baha. Kula tangklet, tapi bukan berarti kula mboten saged. Wong tawaduk perintah Allah Subhanahu wa taala." Terus takok. Ya Allah, kok ana makhluk ngene iki. Dadi mboten ben niki putu-putu ben rada terus dadi kiai manhajeku kathah. Kula cerita wong mlete sing bener. Ada suatu saat tuh sahabat tuh miskin, miskin dan ya miskin, susah. Niku nak melaku mletene ra karuan. Sampai Nabi melihat itu ma hadhihi misyatun. Ini tidak gaya melaku. Misyah itu wazannya fi'lah Rafi. Jadi kalau masdar fi'lah itu hay'ah. Jadi jalastu jilsata Zaidin berarti saya duduk kayak gaya duduknya apa? Zaid. Tapi kalau jalsah itu marrah. Jadi wa fa'latun limarrotin kajalsah wa fi'latun lihayatin kajilsah. Ini jalan ma hadhil misyah, ini bukan gaya jalan yang diridhoi Allah. Tapi terus si miskin ini tapi aneh, saya dapat kabar dari malaikat bahwa orang itu diridhani Allah dengan gaya jalan seperti itu. Iki wong mletene ra karuan, mlaku niku pleta-plete. Nabi ku janggal, ini gaya jalan yang enggak diridhoi Allah tapi orang ini kok Allah suka. Diceluk, "Cung, cung, rene. Mlakumu kok Allah ora seneng, tapi info terbaru, nek ambek kowe mlaku ngene iki ku seneng." Terus jawabnya lucu. "Niku Nabi, kula niku wong melarat. Kabeh wong darani kula anut jenengan niku tersiksa, terus tambah melarat. Wong ben roh nek kula melok jenengan bangga, mulane kula mlete." Mandek man ke dibenero pangeran. Dadi ya koyo pengajian itu niku. Ngaji teko muangkat koyo orang kaya, suweneng ape ngaji. Orang baik terus pleta-plete orang baik. Pecinta tafsir Al-Ibriz pleta-plete. Ternyata Allah seneng. Ketika orang lain seneng duit, seneng paket, kowe seneng Al-Ibriz. Wis ora paham lah, pokoke seneng. Dadi mulane sing mlete nggih diterusno mawon niku. Tapi ya nak melas yo sakake kula, sakake Mbah Mus, terus nyangoni barang, terus ngekeki mangan masal barang, ribet. Tak wis mlewete wis kaya selesai urusan duniawi napa? Selesai kaya min ahlil jannah ngoten pun. Lah mulane wa amma bi nikmati rabbika napa? Hadis. Nah, ini yang terakhir kalau cerita, saya punya kitab namanya Al-Basit. Sudah saya cek, Al-Ibriz itu tentu ikutnya Jalalain sama As-Sawi, itu notaben di syarah-syarah yang dibaca di Indonesia. Tapi Imam Suyuti sendiri hampir semua kitabnya itu nginduk kitab Al-Basit. Al-Basit itu karangannya Imam Wahidi. Itu kalau ngartikan wa amma bi nikmati rabbika fahadis itu begini, lebih lebih khusus. Nggih kula waca man. Qala Mujahid, Mujahid itu muridnya Ibnu Abbas. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis ay bil Qur'an wa kana al Qur'anu a'dzama ma an'amallahu alaih. Wa nikmah yal Qur'an wa tahdisu bihi ayyaqra'ahu wa yukri'a ghairahu. Jadi wa amma bi nikmati rabbika fahadis yang karuan absolut, yang mutlak itu kamu cerita tentang Quran. Jadi saya misalnya cerita, Quran ini artinya gini, tafsirnya gini. Bukan cerita kenikmatan yang pada saya itu bisa micu hasud. Ya, misalnya nyuwun sewu, kiai-kiai desa kiai 20 tahun ra sugih-sugih, kula niku jek enom wis sugih kan terus cerita. Enak dadi kiai, aku kiai ning Jakarta kan ya rada duwe dhuwit. Kiai 20 tahun ning desa niku wis ngenteni wong mati lagi duwe dhuwit. Lho, kula niku nate roh dhewe, mboten jare. Wonten kiai desa ku adol akik teng bapak. Iya, akik kula nu tuku 15.000. Zamane ku saya 15.000. Kena apa kok ora duwe dhuwit? Wis suwi ra ono mati. Mergo dekne iku mudin. Mudin wis biasane untuk order seminggu sampai apa iku. Bapak boleh guyu ra barbar ya, Pak. Ya ono ngono bareng. Dadi serepot. Maksudnya ngeten, nikmat yang sepihak kados kula misalnya kan termasuk kiai sing duwe dhuwit terus cerita kan yo rawan wong hasud. Bak kiai lagi pirang dino di mobil, aku kiai 20 tahun diamuki bojo ra duwe dhuwit kan sakit. Tapi nak kula cerita Quran tuh kan aman. Maknane iki ngene, maknane iki ngene kan aman. Paham sih kalau maksudnya? Jadi kalau nikmat subjektif, nikmat yang kita alami itu kadang cerita orang lain itu orang bisa hasud, bisa memicu. Tapi kalau cerita Quran, makanya maksudnya balik malih teng Mbah Bisri, Mbah Bisri tenggene nikmati rabbika niku ditulis mulane niki nggih. Niki mboten gawe-gawe kula. Dadi teng Bisri niku jelas nikmati rabbika teng mriki diberi catatan tentang nikmat kue dadi nabi. Nggih iku nikmat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk wahyu kang rupa napa? Quran. Nggih, kang rupa napa? Quran. Nah, niki penting kula aturaken. Kadang-kadang orang cerita nikmat apa saja diceritakan orang lain, bareng cerita duwe dhuwit akeh nglakoni wa amma bi nikmati rabbika hadis wae diutangi terus ngeles. Cerita di pengaruh ning Jakarta bareng, "Gus, titip ponakan kok dadekno polisi, mbok dadekno apa," ngeles. Seringnya kan begitu, cerita nikmat keren, bangga, jebule wae dijaluki tulung ngeles. Artinya gini, cara kula bener Ki Bisri. Jadi kadang-kadang ayat yang amah itu harus dijelaskan. Yang karuan tidak resiko nikmati robbika itu nubuah atau cerita Quran. Karena kalau cerita karir-karir pribadi itu bisa subjektif dan bisa memicu. Paham ya? Makanya dawuh Ki Bisri lan critakno tentang nikmat kowe tak angkat dadi nabi, seliramu tak angkat dadi nabi. Nah, niki tenggene ternyata indukan yang ditulis Ki Bisri ngikuti Jalalain, Jalalain ngikuti tafsir Al-Basit sing dikarang Imam sinten? Wahidi. Niku dawuh wa amma bi nikmati rabbik ay bil Qur'an wa kana al Qur'anu a'dzama ma an'amallahu bihi alaihi. Wa ni'matu hiyal Qur'an wa tahdisu bihi kan fahaddis, maka Quran itu ceritakan ke orang lain. Ayyaqra'ahu wa yukri'a ghairahu. Jadi Quran kamu baca dan bacaan itu juga bacakan ke orang lain. Pahami maknanya dan makna itu pahamkan ke orang lain. Oke, terus niki mugi-mugi nggih setahun ngarep pun saged putu-putu. Niki duka urutane pundi, jelas niku kula niku tiyang sing paling kepengin nak zaman kula buka kitab Mbah Hasyim tentang qanun akidah Ahlussunnah Jamaah, kula nggih ngaji beberapa cucunya Mbah Hasyim sama Syekhona Khalil, juga beberapa cucu Mbah Soleh Darat, karena sebetulnya kata ulama-ulama itu dzurriyyah itu penting. Saya masih ingat kalau putranya Mbak Arwani, jogo Qur'ane Mbak Arwani. Bapak dulu nasihati saya jogo Qur'ane Bapak. Jogo fikih Mbah Zubair misalnya. Jogo fikihnya anaknya Mbah Bisri. Karena dengan demikian tuh orang tamalluk. Tamalluk itu tidak harus mewakili ilmu hakikat. Karena tamalluk, misalnya dzurriyah Ki Bisri tamalluk sama Al Ibriz, terus kepengen sinau tenanan. Saya beri contoh begini, orang kalau berdoa bilang apa? Robbi kan, duh pangeran ingsun. Allah itu Tuhannya kamu apa Tuhannya seluruh semesta? Seluruh semesta. Tapi dengan kamu tamaluk, Robbi pangeran ingsun, seakan-akan kamu begitu privat, hubungannya spesial dengan Allah. Pokoknya Allah wae tok, ora wae wong liya. Sehingga iso manja. Oh, sampean muni Robbi ora ro karepe lah iku mari resikone ijazah ora ro karepe ini. Jadi sebetulnya Allah itu mengesahkan Allah yang begitu Rabbul Alamin itu sah dikatakan apa? Robbi, duh pangeran ingsun. Dengan begitu ada rasa tamaluk. Saya ini tidak akan mengalami masalah apa-apa karena saya punya Tuhan, Robbi, pangeran ingsun. Nah, tamaluk itu penting supaya orang itu merasa pede. Nah, dzurriyah Ki Bisri harus ngerti ini milik mbah. Siapa lagi yang maris kalau ndak dzurriyah? Saya juga gitu punya tradisi di keluarga. Keluarga Leteh, keluarga Lasem, keluarga semuanya. Keluarga Sarang, keluarga pondok-pondok. Nah, problem sekarang malah anak cucu kadang cari identitas sendiri. Malah ngevaluasi ijtihade bae, kuno. Wah, ribet. Ora alim ngomentari mbahe kuno. Cara kula error ngoten niku, wong masalah nih. Mboten nih, mboten ngamuk tenan niku, pancen cara kula masalah. Karena tadi kula niku kan gadah beberapa kitab yang diamankan oleh dzurriyyahnya. Baik dzurriyyah gen, misalnya anak cucu, atau dzurriyyah murid. Nah, termasuk dolan ini. Menurut mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, Nabi itu maksum terjaga dari dosa qoblan nubuwah wa ba'dan nubuwah. Karena Nabi itu maksum, kalau ada lafadz dolan yang secara lahir maknanya sesat, maka harus dimaknai yang lain. Makanya dolan dimaknai ya tidak tahu. Karena kalau dimaknai sesat, wah Nabi ternyata sesat tuh, berarti podo mbek awak dhewe. Kan masalah besar, napa? Masalah napa? Besar. Nah, sehingga ketika ada silsilah seperti itu, lafadz-lafadz sing dohirnya misalnya liyaghfira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Semua lafadz yang secara lahir itu menyebutkan seakan-akan Nabi itu salah atau dosa. Kata wa asa adamu rabbahu fa itu diartikan salah. Salah itu beda dengan dosa. Lho nggih, misalnya Rafi tak kongkon, sowan Mbah Mus, arahnya ke barat ternyata dia ke timur atau ke selatan. Orang hanya bilang nggak tahu. Tapi kalau melawan ilhad itu baru namanya masalah. Jadi sesat itu orang yang nggak tahu kemudian meraba-raba, itu juga namanya apa? Dolan. Tapi tidak dolan yang melawan hak. Nah, makanya terus di sarah-sarah disebut dolan itu setingkat makna ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Muhammad, sebelum kamu dapat wahyu kami itu tidak tahu iman itu apa, kitab itu apa. Terus Nabi diberitahu. Nah, karena Nabi itu tidak pernah baca, umiyin, barokahnya tidak pernah baca, barokahnya tidak pernah mendengar ilmu-ilmu yang lain. Nabi itu orisinil, sehingga yang masuk ke Nabi itu hanya wahyu. Kalau sampean kan enggak, buku apa saja kamu baca, pengalaman apa saja kamu lakukan, bareng untuk nasihat, kok enak sing wingi. Jadi makanya memang sebaiknya Nabi itu umi, tidak tahu apa. Karena kalau enggak tahu, orisinil, kemudian di hatinya hanya ada apa? Wahyu. Sebab itu kata dolan tidak tahu bagi sifatnya Nabi itu sifatu madkhin. Jadi barokahnya tidak tahu, maka apa? Orisinil. Kalau orisinil berarti yang masuk Nabi hanya apa? Wahyu, bukan pengetahuan yang lain. Terus terakhir nih kalau tabaruk kalian Ki Bisri di Al-Basit, di sarahnya, ya kayaknya kitabnya Imam Wahidi. Ini kalau waca di kitab saya itu halaman 95 di akhir Al-Basit. Sa'altu wa mas'alatan wa wadidtu anni lam akun sa'altuhu. Ini orang se-Indonesia harus seneng semua dengan hadis ini. Zakartu rusula rabbi faqultu sakharta li Sulaiman ar-rih wa kallamta ba'dahum. Terus faqala Allah ini mana? Alam ajidka yatiman fa'awaituka wa dolan fa'ataituka wa a'ilan fa'aghnaituka. Jadi begini. Nabi itu pernah cemburu, ya Allah saya ini sama-sama Rasul, tapi kok kurang wow gitu. Nabi Sulaiman kamu kasih angin, mau kemana saja bisa terbang pakai angin. Mboten jet loh, angin. Terus Nabi, beberapa Nabi engkau kasih mukjizat gini-gini. Ternyata Allah itu menjawab, Ini kata Nabi Muhammad SAW. Saya itu pernah tanya sama Allah dan akhirnya saya gak suka kalau saya pernah tanya itu. Ternyata yang sama Allah dijawab, "Muhammad, kamu kecil tuh yatim, dirawat oleh paman kamu. Kamu dulu gak ngerti Quran, gak ngerti papa, tak ngertikan Quran. Kamu dulu miskin, kamu sekarang kaya, punya papa." Artinya apa? Ternyata nikmat untuk Nabi kita yang Sayyidul Awwalin wal Akhirin nikmat-nikmat keseharian. Dulu kita tidak punya uang, sekarang punya uang. Dulu kita tidak nikah, sekarang nikah. Dulu tidak punya rumah, sekarang punya rumah. Artinya apa? Ketika Nabi, dalam tanda kutip, Nabi itu iri, Nabi Sulaiman dikasih angin, dikasih apa. Ternyata Allah jawab ada nikmat yang lebih besar dari itu, yaitu nikmat-nikmat keseharian. Dan akhirnya Nabi ngendikan, "Wawadidtu anni lam akun sa'altu." Saya itu suka andikan nggak pernah tanya itu sama Allah. Lah misalnya ngeten, sampean tak kei mukjizate Nabi Sulaiman iso terbang di Mekah macam ngalor ngidul. Tapi kira iso ngopi. Atok ngopi apa atok terbang? Lah niku pun umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.